jere Madura sengko lakon apa ada dina orang Madura Andi bener Andi peseh aku ra iso ya Andi peseh duwe-duwe oh lah ya laku dina mergawine ning kene oh. Barakallah alhamdulillah damang sadayana Tangerang salam budaya Tangerang iki bapak Sunda enggak jenengan orang tau ora ono Tangerang iki Jawa Tangerang iki wis melu Sunda nuhun sadayana eta ngertos ente bahasa Sundanya teu ngartos bahasa Sunda ndak ngartos kene kaya dhewe eta ngartosnya Kang ya kadi ya ngerti ku gur damang damang teh naon sehat alhamdulillah iya Akang damang damang alhamdulillah kita belajar untuk bahasa Nusantara kita belajar untuk mengenal lagu-lagu Nusantara. Kanca-kanca saka Irung Petruk sesuk membudidayakan ngudal barang lama utawa lagu suwe kayak budaya-budaya daerah kayak di kabeh. Kono lagu-lagu Madura, ono lagu-lagu Aceh, ono ampar-ampar pisangku belum masak, ono wae kuwi kabeh. Sing Madura kae apa? Tanduk Pajeng. Oh, tanduk Majeng. Oleh olang parauna ala jere Madura sengko lakon apa ada dina orang Madura Andi bener Andi peseh aku ra iso ya Andi peseh duwe-duwe oh lah ya laku dina mergawine ning kene barakallah duh mun ejeling udina orang majenang bental ombek sapo angin salah jengan hayalah sholat alhamdulillah ngartas ya seneng aku anggere karo mak cangik wis bolo rono rene anggere kon rono balik rene rono ngono wis biasa ya kaya wong bingung Mbak Wiwin diaturi jumeneng Mbak Mas Jolan. Aku mau tak arep-arep Dik Wiwin aku. Kok tumben iki lho. Kok Dik iki pernah apamu to? Lho iki. Iki. Dik Wiwin iki Wiwin sing pojok kae lho sing pas lor dhewe kok. Sing pojok kok. Lho sing pojok kono Suminah kok. Suminah lah kancamu bakulan. Dinale ada orang naretin sate ya. Iya. Jumeneng Mbak Win. Iya Dina aja. Torok dinendat. Boeo. Iki ape minggat ape nyinden kok. Lho, ceritane suwe ra tau ketemu. Ya sing ra tau kepethuk ya plek kaya Sinta mau. Alah Mas Jolang. Wah, ayu-ayu dope pedhot. Iya to, Mas. Mas Jolang plek set ngene. Wis aku tak wis. Oh, ngene. Engko kenekno tenan tak imbe 20. Ya. Mas Jolang. Kok panggah kelewat? Ya kelewat wong dirimu endo. Ngene lho. Kok langsung plak. Modele lho. Sinden kok ambune beda-beda. Piye? Mbak Lilis kae wangi. Iki mau wangi. Sinta iki mau ya wangi. Awakmu kok beda peh nggon pinggir dhewe. Piye? Kok remason tok ngono. Ketampek angin dadi gampang masuk angin. Lah, kuwi lho Mas sing bener ngono. Apa mosok lali bari ngeroki lho. Bayo, wah. Ngapa? Iya, Mas. Kok tangan kok ngarep guri? Iku geger. Oh, geger to. Geger. Oh, ya tak kira kok ngarep guri mosok papat ta. Apa? Lambung. Aja ngono to, gak gila aku ngono. Ora aku ning seneng. Alah, mau karo Sinta kaya ngono gelo aku gelo, mah. Alah Sinta kae ming kanca.
Piye? Sintake ming kanca. Kanca kok plak kaya ngono. Kok suwi ra ketemu padha wae. Alah gah aku ora sudi mah aku. Lah. Mah Wis to, wis isek-isek lho, isek ora isek iki lho. isek apa? Isek mrongos. Ha iya Mas, aku seneng tak kangeni lho kuwi lho Mas. Ya Allah, ya Allah. Wow, kangen katut loro. Gemes Adik Wiwin. Padha aku ya gemes sama. Iki sowane daloe Mas Gianto Oh, karo Mbak Mbak Ugi. Ugi. Mbak Ugi iya Mbak Ugi. Nggih, matur sembah nuwun. Cobi nganu Mbak Wiwin wau pundutan sing dereng dipun aturi menika raketang sak kemperangan menika kutut mangkun. Oh, Merga menika hukumipun wajib. Ngoten. Menika pundutanipun ingkang kagungan kersa. Fardhu ain. Oh iya fardhu ain. Wajib. Fardhu ain ki artine wajib ya, Jol. Fardhu ain wajib ora oleh diwakilno. Termasuk salat. Salat ya ora kena diwakilno. Lah nek kena diwakilno Jumatan, kowe sing budal Pak titip. Wah. Ya ora kena. Kula kinten damel gara-gara. Anu, menika Terus mundi monggo. Ya alon-alon to, Kak. mboten napa-napa gandeng menika dipun simak Pak Muryoto ngeten. selak kondur. Jok kuwatir kok tak ewangi nek awakmu ono syair sing lali kok tak ewangi. Langsung wangi. Oh, siap. Wengi tet. Arjene nderek monggo ora nggih enggak apa-apa nggih. Arjene ya leren dhisik. Ya arjene leren. Pun mriku. Lambene dagelan kon muni kopak kopi. Urung untuk kopi to? Sampun Wah. Mas, ya Allah. Wis komplit jajane komplit ana. Mbok terioke ora ya wis mbok eling-elingke wae. Nek wis entek kondo. Sampun iki Mas. Urung. Iki piye to, Gis? Cukur ambek aku kok rasane lalinan. Wis mbek urung kok ora iso bedakno. Lah ora krasa, Mas. Ya. Wangi. Ya. Nom-nomane mbokmu ke suarane ya apik kaya awakmu ngene. Masa iso. Kenal karo Mbok Wiwin. Lho CS kentel to Mas, wong Mbak Wiwin iki asline Biai Blora. Iya. Mbok mbiyen iki bakul kloso. Kowe bakul apa kae? Aku kok aku bakul kae jaman semono rong ndek modal wong aku iki ider kethek joget ku kok Mas. Anu. Iya. Iki diombeni to ora? Yo iso. Yuk diombeni. Omben. Terus Ben omben. Omben. Ata omben. Ya. Ben. Omben. Ya iki lho mbeni iki. Omben. Iki lho mbeni wis ketelak kok. Wis. Ngapa to? Agek iki aku disendekno. Biasane kowe sing nyendekno ya, Jal. Oh, ngalah. Aku saking gemese karo sampean lho, Mas. Aku gelo mau Iki lho piye ra iso nekuk. Alah, ora percaya. Lho ra percaya. Denge ra ngono e. Iya, dadi iki sekenceng kok. Geting aku. Hah, piye? Oh, iki to. Iya. Jare diapane iki? Ora usah ya. Manuke Pak Gianto, ya diombeni ya. Manuke Pak Gianto. Ya. Manuke Pak Gianto.
kala-kala iki kutut manggung ya metu ning gone limbukan barang Jo. Iya nek kono-kono ki metune mesti kok wayah gara-gara. Awake iki duwe versi anyar. Engko bareng sindene nembang penontonnya buyar. Ayo ora kutut manggung kae tembang lama tapi enak, klasik kuwi luar biasa. Wah, mbiyen ki nek Kowe yo ngerti klasik barang ya, Jo. Lho, Nyi Candra Lukita kene kadung nembang Bayu. Eling kaset ta ora? Kaset pita. Kaset pita Said A, Said B. Said A, Said B terus jenenge Nusantara. Oh iya. Kangger brodol. Pakan Cah, lah kok keluarga harmonis. akan pakan Ya, kayak iki ana sinden ora gila karo aku ya. Jane gilane ngempet. Suwidik. Walah, walake ndang ngene Mas tenan. Mulane bojone ora ndek daging. Om Dodik. tiange pun tilem kok. Ora kae melek ya ora ngarah ngamuk. Wis sak nunggone ning sor salon ngono kok. Melek ora ape ngamuk wong garwane ki rapati ya mireng. Ya. Hatta apakan nyapa Mas? Ya ngempet iki mau kok ya. Apakan Ayo. nana Sing dipakani manuke dalange ya. Ya aja. Gak manuke sampean ngono lho Mas. Ah nggonku iki iso ngombe dhewe kok. Sanger mbok cepak. Manuk apa ki Mas? Lho ning omahke aku duwe manuk Manuk penjak apa? ana, Hah? manuk murai ana. Oh ya akeh ya manuk. Ketilang ana, kae wingi manuk berkutut ki ana. Saiki Ki manuk gemek. Lho. Yuk. manuke kutut. Haka Pakan pakan nono. Aman. Saji siswa saji Ayo. Aku tetep babaske kudu nyongklang. Ya, telaske nok. Duh lae wong bagus. Seneng enak dadi dagelan cuma timbang dalang kaya sekolahe larang. Ora karo-karuan wis enak dagelan. Yo. Payune suwi iya. Ayo dagelan lulusan ngedos yang penting nekat. Iya netan Kudu nyongklang.
Terima kasih Mbak matur Wiwin. nuwun. Hati-hati no. Junjung Jol, junjung. Iki soalnya agek ana neh kene munda. Meteng nom to. Iki harus sembuh Mas. Perasaanku kok gak penak, Mas. Penak sumpah yo. Mama, budal dhewe aku, Mama. Mulai dhewe aku. Tenan. Iya, wis rasah Tenan rasah. bathuk genderuwo lho. Ora. Wis tenan lho yo. Kaya meden-medene cah cilik. Ya ora pareng mantuk dhewe nggih. Kowe iki wis wayahe mantuk dhewe malah ora ka omah. Saiki digogong Mbak